arep kepriwe nek kaya kiye terus-terusan sirae krasa nyuk-nyuk tan kelingan esuk kudunya rutan wis arep kepriwe jaman pakebluk mbuh nanti kapan yuk ayo pada ketongan semoga virus corona kelot-kelotan
Kotekatekot kang sotim mekatekot. Kotekatekot kang sotim ngasih kecedot. Yang goyang goyang kang sotim goyang goyang. Yang goyang goyang kang sotim ngasih kecedot kang ngatang ngatang. Di kudep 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 wetang tebak tambah puket. Di umbe anget anget kerene nggak tambah mumet. Parikane kang sotim angger ora medang trebek. Cere sirae mumet cerene mripate sebet. Kotekatekot kang sotim mekatekot. Kotekatekot kang sotim ngasih kecedot. Yang goyang goyang kang sotim goyang goyang. Yang goyang goyang kang sotim ngasih kecedot kang ngatang ngatang. Sotim karo cukuran musike Banyumasan goyang gutril ekot-ekotan kayong mengini pisan sing nyawa kelot-kelotan. Kotekatekot kang sotim mekatekot. Kotekatekot kang sotim ngasih kecedot. Yang goyang goyang kang sotim goyang goyang. Goyang goyang kang sotim ngasih kecedot kang ngatang ngatang. Di kudep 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 wetang trebek tambah puket. Di umbe anget anget cerene nggo tambah mumet. Parikane kang sotim angger ora medang trebek. Cere sirae mumet cerene mripate sebet.